Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa di konten yang hangat ya. Nyambung, kita tinggal mendadak. Ini lupa. Nanti lupa sih. Bisa masuk air lodeh. Ini nyambung kan dulu sarapan. Piti api ngendok ya kok jendri wong enggak penuh ini. Oke, siap. Ditutup sambungnya. Oke guys, sayur keluar, ungker, kila wae tahu, ada telur, nasi, ini sambel ya, sambel biasa. Nasi itu sambel tak tutup guys, guys mateng. Kita tekak magicom. Terus
Dang. Pan ki sama sayur kluwe sama tahu susur. Kuwi enek kuwe ning kono mau. Gak nggo kerupuk. Mae gak sarapan. Sego wis enek iki, tak ler ning kono. Jaluk panas lodong apa sedengan? Nek panas lodong nek majikom. Wis terasa ada mangan. Mek kerupuk tempe. Kalau ning kono, kuwi kerupuk wedhi cah gak enak. Ning lemari lor dhewe nek kerupuk tempe. Lemari, lemari lho lor dhewe. Kripik tempe, nah cepuk, misar, lah. Engko balik nana ya. Lah, oke ambil semua. Kripik dhuwur, dhuwur. Wis gorene pangan mbek pae. Wis, kok nek bar dibalekno neng, kok mbok kek mengkono yo dadi undi-undi. Ya, ini kuwi. Apa era apa el kuwi. Mbah Yah yo dikeki sada. Aku tak ndum mbek sami ndek. Ki tak ndum wong telu karek kuwi. Mbak Se aku Mak Sunti. Aja kakek kek ngisor, engko ndak mlempem. Lewup. Nah. Wes tareni. Gimana kang yang karipan. Keripik tempe. Jangan kepala wae ada telur ndek sore goreng. Wes mangan. Sarapan sarapan lur. Pi pedet apa mboke le. Ngono ya imbo sak ikrak kok. Nggak gak entek mbuak ngono. Jane enek apa le? Gumun tenan. So bengak, bengokin gue enak apa ae. Anu Yuris, sing ngetan awal kemarin ya. Meteng mumpluk. Bingung ae mangan. Paling kudu mik kuwi. Murka nek mbuh kok. Oke. Siap. Oke, pemirsa. Gimana jangane wis mateng. Anak masak wis mateng. Terus sarapan, Pak E, hari juga sarapan, emak air aku tuh sarapan. Jadi aku tak ada mangkat. Aku tak ada mangkat rewang. Aku salah awan. Aku rewang gini Mbak Rita. Ya. Oke. Jangan lupa ditutul, disarap, di like, di komen ya. Saat kakai. Muka-muka yuk. Apa neng di? Oh, anu Mbak Nuni, Margo ndelok sawah ke. Kita re dalan, tadi omah-omah lagi rirawiri dalan gede. Oke pemirsa, salam kanggo semuanya ya, yang luar negeri, luar kota, luar daerah, terutama yang di Tulungagung.
terus di luar negeri ning Hong Kong buani sampai kangen ora tau diwi abuani aku arep mobil yo ora wani. Oke buani semoga-moga tak dongakno wae kok kene seger waras yo panjang umur rezeki lancar terutama sehat nomor siji. Nek sehat kan yo iso mergawe dengan tenang. Dadi ne dongakno tok isane semua bolo-bolone maknya yo kanca-kancane maknya kanca TikTok kanca YouTube semuanya ya padha tak dongak seger waras kabeh soalé hari-hari ulan-ulan iki kita iki yo bencana iki enek yo nek gak banjir angin banjir iki luar negeri Jawa ora ning Indonesia kene ku ngene banjir maksudnya ini Jawa Tengah enek e tiga kering kekeringan. Oke pemirsa, cukup segini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontenku selanjutnya. Wassalam.